santai. Ciru. Ini bersantai-santai di sana. Kasih kapal gede ndring nang Wedo. Ayo. Ayo. Kita ke jalan. Jalan menuju istana. Istana Yesus kayak. Eh? Ki istana Yesus ra kayak? Kita di pantai Marina ya. Nang pantai Murioy. Iya. Iya kan Yesus kita tadi kan. Ilbon Ojon. Ya dulu sih kan. Sugohago mugon jimjin camderi da nege onda. Di sini batu ada di susun rapi ya. Iya. Di kita boro-boro. Ning kene batu diguyaki dhewe. Wah, gue jaket anu ya. Sing apa jenenge? Nggo jaket apa jenenge? Wah, ono kok ora. Ora kamu gue jaket kok ono kok ora panas lho. Ari ben urung payo. Kene wis payo. Cus, cap cus. Ngisor penak ya, Ra. Yuk kita terus. Iki mobil bisa rene jane. Neng kono mobil. Jiko nang mobil pinjo. Yo nang bayar meh. Ya iki sorene ya Rono. Padu iki. Ora nang kincir ta, Pi? Nang kincir. Kowe kae piye? Yo iki Rono. Lah iki apa nang ndi, Rono? Eh, yo iki engko tuku. Karo nang tebus Rono ngisor. Yo. Kene anjurna iso berarti pakirmu yo, ora nang kono. So nak kuwi cewek, Din. Saya kena arung gue cawek guys, penting jelajah saya Andring. Nyerai sen. Kacang sih lah.